Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau kemana? Mau ngapain? Yuk, oke. Ruangmu deh. Mas. Waduhnya bawa tak di. Katanya baru buat nih. Arung upen rame. Iya. Teleponan. Guys, ini. Kilo soto. Soto enak kilo. Enak kilo soto nih, sudah dah disum dah. Iki diiris-iris ya. Oke, satu tok. Iki mame papat. Aku sik. Maaf ya, ya. Mau. Suka idan ya. Lalu mau apa guys? Apa kok aku loh? Apa iki sundukan? Hati. Dia mau mlebu blok. Suarane padahal kawan yo mlebu bengak-bengok ngono kok iso. Ada tempe. Hati-hati. Segone Siti Ayu. Sampean. Kok saiki ora wareg. Mbok dumek-dumuke. Ora kan yo milih ditimbang sik to, Mbak. Ini ki timbangan barang lho kok yo piye to. Aku duwe kepini raimu koyo ngono no. Sopo? Dia rupane sewireng nek ngono iki aku golek pulih anak nemen-nemen to. Wul aku. Ini Mbak Wilis. Anu dukunku sik urung bekerja iki. Iki rupane mlebu. Ini Mbak Bulan. Rupane kayak ngono ki penyanyi lho. Ketak golek pulian. Ini Pak Babu. Babu. Aduh, gak ayalah. Tapi demben dadane ayu tenan. Ning kidul kono aku iki ya diiris-iris iki kaya iki. Iki yo tanahnya aku dikeki aku. Iya, Tur. Bisa. Kamu iki arek ning gone belum? Semua kok apik ngono. Tanahnya tak terang iki arek gone Mbak Sapa. Dadah sik to. Iki duduk Om Bagus, kenale Om Bagus wae. Om Bagus mati wis buaken. Wis ora sambo isae Tur. Bare guru tuh mini lho. Ganggu kan sing ndi ganggu iki ya? Ya tine bulan. Ini lho. Hati-hati tak. Dal. Gadekne wi. Tak gadekne. Makanya di kidul kono ya. Iya di kidul sana loh. Iya di kidul. Sebabnya Yuk apa? di kidul aja ya makanya. Cedak itu cedak baby. Ya kan berloro tok. Tangannya Ya. Ah, iya. pramuka sejati ya. Ya. Ki penyanyi ngono iki masamu. Tapi kira payu bubruk. Akale ndak soto. Des. Nggo
nggonku mbahku kayak ini. Untuk ora bareng-bareng. Oke, tanya mbok Tangga lebon. lebon. Asli cek mbahku keboran guri omah pas apa? Karo to. Jadi iki lho Besti. Lah kok ora moro. Lah anake nek apa-apa ya ora tau moro nggonku awe gak. Diklok karo sitok lo tur yo masamu. Oh, Mbak. Sima ya. 500 dhewe wi ati sakmono kuwi. Mbuh, ya. Pedes ora? Inisialnya bismillah ki lho. Ki sapa sih? Ki penyanyi ki. Anu kuwi musisi. Penyanyi ya soalnya ki masuk ning Kopdar AR Raya lho. Ki kan vokalis lho. Tapi kan yo maksudnya gak iya musisi ta. Ya, Awalnya pertamane aku ki tak kira ya musisi. Lah iki lho masuk ning Kopdar AR Raya. Oh iya iki, pokoke bismillah ya. Ki. Nah. Menunya guys. Orang DP-ne. Lah DP-ne meng B tulisannya. Ayo kita ke sana yuk. Ya. Baru di DP ya. Tur ambek jeber ya, Tur. Semue. Apa ini? Heh? Kang gawe. Tenan ora tau gawe lho asline kowe Kang iki lho. gawe asine iki. Lho tenan renek menune lho. Kowe dhewe kuwi to gak yang susu bubuke anu ya. Aura ya. Gak kok soto kok. Wis saiki atur, sok akeh. Wis saiki atur wis. Udah kuwi kasih ngajak akeh sak apa nak wine. Mane kidul. Apa mani gitu? Dereng kloso. Golek anu kono lho. Golek apa kuwi jenenge adang ngono lho. Tempe, guys. Kak. Kak, Esmu anake apa? ya wis tanayane wis nrimo ing Pandum nek es teh kok iso. Es sirup amar ABC ya nek. Yo sirup neh. Iki jane warung apa ngono to, Tur? Ya aku nang duwe sirup bodoke maneman to. Marjan Kok ya mbok dol ngono to? Yoga. Ya Allah rupamu kok bati ya Tur iki nang golek bati kok rame-rame to yo yo. ABC. Malah digoyo anakmu kalau. Es teh wis. Lo kampret. Ayo, Mbak. Es teh aku yo es teh ya. Oke. Nggih. Nggih tempe. Tempe. Kono lho, Mak. Apa to ora nganggo konokan wis nganggo pelati. Iki bakul padune ben payu ngono apa piye to iki? Tok duit. Nek tuku sitar rewes. Anu Tur kok gosong kaya kerpam to Tur iki dina iki kae iki. Gore gosong. Banget enake. Ki go. Lah nek kok gowo iki piye iki kene iki kok Ese iso papat kok telu. telu iki kawanan ki sing tangan kene. Klosone kalau jalanan sik Tur. Aku seneng aku diadake katur. Awat glundung engko guys. Alah niku ae. Go lu ae. Itu apa nih, Mbak? Ini ya kayaknya. Kurang sitak biru BCA. Kunduwe. Ya iki VIP dikai kipas barang kala. Anak-anak wong-wong kuwi aja ning aku. Ngapa wae? Gak enak awakmu. Hah? Heeh. Oke, Ya akan kaya ngonjong-ngonjong ya anak-anak. kita makan soto. Ini gak ngejerut. Tas nanya lah tuh. Suwi pol. Si muda gak si sisat iki. Anak lu rene. Itu udah pindah sini. Iya. Iya tuh. Iya gak si sisat iki. Iki kalau gak gede petak apa ngene. Ayo SSC kok bener lagi jadung. Ya, ngomong bakul rada didol iki kaya Bisa itu lah tuh. Anu gak tekan widone. wong idumu lho ning kene iki lho ngantek nglontok tur kaya. Satu mini balik nang. Lah iya. Idumu ngantek nglontok lho ning kene. Walah.
Kipas ora. Bangetan. Hidup segan mati tak mau. Kita buang. Mas Dian satis di betul. Kita makan monggo bagi kita makan. Makan dulu ya teman-teman. Enggak tahu itu aku enak tahu. Iya. Masih kan mau betul. Alah, Kak. Ngomong. Kameramen iki kudu ngono kuwi. Sabar ya Mas ana tuh ini. Maaf ya kok nak goyang itu kameramennya baru. Bismillahirrahmanirrahim. Biasanya dia tripod mandiri kok-kokan dia Mbak. Ende. Lah nak kameramen baru. Ben trial tangannya gak kemong. Berapa itu? Lu. Langsung ini. Kawai. Dipain kok. Kita yang kemana sih? Udah aku pengen jibah, pengen kayak sesuatu ya. Alah, alon-alon Mbak ana nyuwun. Aku nduga dhewe, Mbak. Ya, nggo yo lah. Aku nduga dhewe, Mbak, gak njaluk Mbak. Ana ibu-ibu nggo lawu. Enggak, Mbak. Ora nek balung. Langu ngono. Ora nek balung. Oke, kita nanti lanjut nanti. Wis bar. Iki ganti apa acarane gibah. Gibah masal. Kita on the road. Gibah masal. Arisan sih tahu sih. Cepakane. Tak sampurna. Bojoku ngene iki Sitok ae. udah acara apa? Biasa. Gabut. Curhat. Gabut ya ngene iki. Curhat udah di kan ya. Gak curhat. Aku gak. Angger iki bulan anu YouTube rasa ngomong kancane ya enek, aku ngono kae yo padha. Rasa ngomong kancane ya akeh. Aku kuwi tok gawe yo. Padha. Piye tak lah kene. Ya tapi alhamdulillah lah aku. Raketan sithik-sithik. Raketan ki kok besar iki apa to? Besar ya? Besar Ya iki besar kira nyanyi go-go tok ora apa-apa. Nyanyi go-go besar iki. Lah kuwi iku gak ndek iki. Iku sak gua iki dadene nyanyi apa ki? Go-go wis iku sok besar ki nyanyi go-go tapi kan alhamdulillah wis dadi semen. Aku jadi kita gebuk ini saling nyalon-nyalon. Lah iya. Dadi apa ya? Jadi sih. Lah iki sayane iki malah pucet wis ra karo-karuan. Wis pucet ra karo-karuan. Wis ra enekno ra enek po. Awake wis ra diurusi, rae ra diurusi. Wes ra nek ngurusi apa. Wes. Aku berblas ki. Nambake kae genah ijik kaya ngono, putih ae. Batur ireng si pangga putih ada jangkrik. Madang turu madang turu. Karo jiko lho, Mbak. Lah iya. Madang turu lek kene. Madang nek masak sih. Lah aku arep utang ki besar ki anu tagihan kuwi sak pirang-pirang gumani aku. Sungkan aku. Kene ngono ki bakulan arep diutang ki ramena engko nak wayahe apa ki wayahe kulaan mesti engko ditagih aku. Iya to kok. Lah iya. Lah iya, lah kene wayahe ini nyaur utang terus setor ya celoko aku bar to iki. Makane aku sik les aku ben ireng-ireng letak. Kowe ngerti ora we? Kowe gak ngekabeh cacah iki gak sing ya. Mantan tak ceritane gak sing ya. Aku nyucuk gone wulan gak ngerti we.
tanganku kira udah iki goyo menengah. Aku giseng ireng kira. Wedaki batak wedaki. Sewapot itu kan nyesek banyu tau, tak jumlah banyu, tak osok-osok bareng tak osok-osok tuangan ngomong ini, dan ngomong ada engkau juga, jomong ya, ben putih rata gila, ben putih rata, lagi kok relasi putih, mantap putih, lah kok wireng dewi, bareng mulai kaya, kan tak tinggi deh turu, tak tahu tinggal tuh sana, dan juga nih turu, anu sore itu aku habis lah kayak sore kan, budalnya habis tak awak. Lah kok sok lamu blentok nang ngene, blendok nang ngene. Lah, mulai kaya apa yo dia turu tenan yo gak sadar kan. jane iki wis melek terus tak umbar terus turu neh. Lah aku mulai wur ngono. Mas sisi nek irung iki diwedha iki mahal abul. Iya mahal. Nek iki lho gak cocok. Iya jane, pedak kocok apik. Lho, tapi nggone anu ki jane ya apik jane, Mbak. Mahojai. Tapi sing set 02. Kan rada ora. kowe jangan salah, nak pedakku gak ketok, nak kok dodan gak ketok. Sebabnya apa? Aku pinter kok pedak. Pedak padet ines kae, tapi sing peteng. Manane 0 piro ya. Sing peteng pokokan, rada peteng. Jadi tak kayak serat ini serumet ini kita sing kerak putih to. Bar kerak putih ki ora langsung wis bar kuwi gak sapotku kan menyesap banyu, tak celupne banyu. Sok-sok ini neh. Kan saya rada banyu ini, sapi nganggo tangan ini, jadi merung atau kabeh ning awak-awakku dadi adus. Lah kok iki apa tuh? Dadi liwat. Lah kayak ngene iki. Iki penyanyine Wilis putih ini kayak ngono, mantap putih lah kaki kok tewas karo terus mantan. Dek mbenge aku nyucuke gak ngah. Nyapa? Gak ngah tenan ya, gak ngah ta nyapa? Anu fokus ambek kacamata karo topi kae. Iya. Ngawur, itu cuma kok. Aku topi iki aku teko Haris to. Haris, iki weke pakmu apa duduk ngono ta? Terus gak yu. Iki weke kancane bapak tapi keri, wong Bali Rejo wi keri. Lah aku baru teko Kipli lah kok ngene ya. Yu, ngerti ora topine? Nyapa? Tapi topi kuwi petingan. Ya Allah, aku mau iso betul. Kak tinggal. Petingane piye? Aduh aku ngono. Ya anu, pakai barang keramat ngono. Iya, keramat. Ini gune gurune bapak, Mbak. Ya, aku udah mau iki. Meninggal Bang. Nah, Itu kayak aku ngono. aku teko Haris, aku sijen Haris. Tapi Haris, kau gak apa-apa. Aku sijen Haris, iki weke Haris bapak. kan ro, Haris yang pondok kuwi. Lah aku teko Haris, iki weke bapakmu ora ana weke bapak. Aku kan gak wani to. Haris, iki weke bapakmu ora dudu ngono. Tenan ngono. Gurune Pak malah. Ora ro, lha iki weke kancane bapak yu, iki keri ning kene. Kan ngerti ning ngono. Iya, ya wis kok tak nggone gak apa-apa ya, Ris. Ya gak apa-apa yu ngono. Ya tak nggo ta musuh aku, mau golek sensasi yang baru iki piye. Lah kok tibake weke gurune petingan. Terus karo Kipli ngene, "Lah yu, lewenge untung ora nggo tongkate iki pisan ngono." Iya to nek tidak sikilmu ora plak molo memang. Yo ora lho Pak Pi aku ngono. Ya aku teko adimu. Ya kan jelalane wis izin. Apa kan aku lho. Waduh, aku ngono baik kae, aku ya menenge aku tuh sih. Bismillah aku. Aku gak wani, aku sebenarnya izin Bapak ini kan kondisi tuh. iya kan. Nah rezeki iki aku wis ngomong. Lah sing wong anu sing wong peladen sing apa kan kayak kamera ning mantau kuwi to. Lho, tapi ini bapake kok senes. Kok jare anake lanang ke duduk topine anake anu pake kok wiweke wong keri. Aku yo ngengkel ngono to ta weke wong keri jarene. Terus dirawati ning kono kok menawa nek dijuguk ngono kok. Tapi aku yo terus bareng diomongi Pak Kipli. Aku ki yo goblok ya aku. Genah wis dicentane ning kono, ngantek mblawus. Terus enek teken ning kono. Kok ya aku gak ngono ya. Kenapa ora tekene, Mbok? Yo karo Pak Kipli lha kan yo untung tekene ra mbok nggo pisan. Dadi ra gak diobati. Piye jare? Lah yo. Terus aku ngedak sikil terus piye aku ngono. Iya, tekene wis enek isine kan ngono kuwi. Ini biasanya keramat kan enak isine. Enek isine kan dikeramatkan ngono lho Pak Oke Kipli. lho ngokek Pak kae. Makanya aku enggak wani sembarangan, makanya aku tekok adine kuwi. Mbak adine yo blu. Kayak keramat-keramat.
Oke, boleh kasih Pak. Lho, tapi saiki wis padang. Iya, wis padang. Omah mburi iki padang wis. Alah aku lho dolan ati nangklong apa wani, gak tau mlebu mae kuwi. Apa mlebu mburi. Peteng dedet. Gak ketok apa-apa. Tapi jadi enak lampu nih kan. Enek. Cuma peringgetan iki ngene, lurus ngene. Centong kene, centong tengah, centong kene. Saiki kan gak di kamar ibu mburi sret. Tenang Jadi kono kuat, le tenan wis di padang kuwi. Tas kain, bikin kain. lho iki aku pas gawe nang angklung. Angklung kae lho aku gak wani mlebu mangguri lho. Dek iki anggar apa jenenge nek wis bar ngono kae entuke kasih pirane kan nang mangguri aku gak wani mlebu. Aku ngarep ning kamar mandi ngingetne rono wis merinding ngono aku langsung buaju. Sing lope gak anyar dadi. Gak. Tapi kamar mandi mungkin juga anyar. Heeh. Dibenakne ya. Enek lawange. Enek. Mbah aku gak ning kamar Shower mandi. ya. Wis shower. Oh iya anyar. Anyar. Aku rohku ya kan gak mlebu ning kamar mandi blas aku. Aku kalau ngono kuwi kan ngeblok Soale nere. nek Terus buka omah ngomong. nggon ngono kuwi sepuitu. Loh tapi iki padang. Wis gak. Oh adang-dang. Ya resike bar tak pindah ke bioke gitu ya. Heeh. Bioke ora tak sambung wis kamar ibu siji tak kuwi. Yo kamare sisih ngono. Dadi kena adang-dang aku lho dalan malah ning jumuru kono aku ani mau ning kene. Nek njuru ni lho. Entang tak peteng gedhe. Nah njuru kowe. Wedi yo. Iya, pilih ning wit kuburan. Nanti aku mentar guru. Tapi kuburan kan terus pada teklek. Mbok wis ngahen gak iki karo. Tapi anu, kuburan gonmu ki yo ki gak jampangi ya. Maksudnya padang ngono lho. Ora anak. Oga suwirung banget lu mantau barang kan yo kan mantau kan aku Naira kan stengrok ning mburi, biasa aku dek kan gak wani ning mburi nek tekupan. Aku biasa kak nek kene stengrok itu tutupan kipas ngene. Aku gak tahu anu Mbak Tum ayo nek stengrok ning stembur ngono. Yo tak terne terus mantau melok kuwi. Padang yang ngono. Anu sih to. Resik tenan. Resi terus anu wit-wit iki gak wedi ngono. Gak enak bisa ya. Lah iya. Dike baru tak lihi, mana kan terembesi ta, cilik ta mone. Baru dilihi kuwi langsung kok dipupuk nang kali. Langsung rembayung sampai godhong itu kok ngisor kena kali. Kuwi terus jelalah kena angin ning bliung, tebak iki teko ngisor jadi jegol. Makam sing ngandinge kejegol terus baru terus mampu wadang di wite diketok iki. Kadang-kadang jinglang. Terus akhirnya apa? Terus akhirnya tak dicitrani terus akhirnya guyu-guyu terus ngantuk-ngantuk. Iya kau. Kuwi petenge loro, dadi gak ade menghibur. Iya. Bisa enggak nunggu berarti Kuwi enggak. sing apa? merem tenan to. Seneng sumur kuwi anu suami istri nih. Sumur gitu lho. Sumur gunung kuwi cekel mandi. Iya. Nah, ini nek nggonmu kan wis ket biyen kan suwirum sumur. Kene aneh-aneh anu nih. Alah wis. Mentene abang. Bu nunggu permata. Iya. Lah aku ndek ditantang wani pernah juga. Lah engko nek munggah geluge ulo ya soalé. Wis nek ulah iki. Makane anakku bener jenenge Arimbi kuwi apa karo bapak? Apa lah anakku mbok jenenge Arimbi, lah Rimbi ki ulo lho Pak. Lah malah gede karo bayi dicuk Rimbi kuwi apa dimen. Bayu nyeluk aska kan Rimbi to. Kuwi cilane mawon ya di jenenge Arimbi sapa ngono. Jadi bapakmu cekan gak kaya dik. Cekan makan. Ngono deh, wong Solo lho Mbak Kraton lho Mbak. Wong kraton ya paribasane ya kaya Heeh. Jawa ngono kuwi. Gusti Benawa kan karo Pakku plek. Angger ning gone Mbah Yatno kan mesti Mbah Yatno bapak ibu Gusti Benawa kuwi. Makane ya kuwi lho Pakku ditawani. Ning yo Dek pira? Anu pira ngono kuwi. Aja mencik kae. Dapat berapa itu? 11. Iki zaman kono-kono nggruk iki jenenge gede menak jenenge. Apa nih gini tanah. Dian cetani ngene lho. Kan bapak loro ditambah ning iki gak marah. Kayak dhek pegel. Akhirnya dhek ngebeng poso mutis sama orang sasi bukan. Wis gak metu apa ya. Akhirnya dhek kok dikane kiai. Terus kuwi nek kuwi iso nglakoni iki insyaallah tak mari kuwi iso nambani lan tenan kei wujud kuwi to. Bapake mari selama 2 tahun baru meninggal. Berarti malah dhek terus kan kerjane nek ikat to.
malah ditekon nang kancane. Jadi dia kok Berarti saya ini dukun berarti. iya jangan rong menang aku. Oh, lunturnya kena kowe. Sama dia nyembunyiin aku. Dia diomongi kiai kuwi. Besok le besok jodohmu yo gak wong ayu, yo gak perawan, yo gak sugih. Bojomu besok ki rondo. Wonge yo mesti gak suwe biasa. Yo kuwi sampe mati yo kuwi. Kali dok tenan. Baru to pirang taun ngono kenal aku kuwi. Kuwi kenal aku critane dulu ning HP ki jaman ben BBM. Kok gak WA BBM kan. Kuwi nomor iki ki sing nang HP ku, tapi aku gak kenal wong kuwi. Lah alah aku kenal kuwi kancane Willy yo kerjane nek Inka. Oma yang di Unikiron di Ajang. Kita cilik bayi jadi sore gak mau dolan rene. Aku ora tak HP mau gawe men aku. Aku enggak iki sombong bukannya sombong, tanah yo wegah oke. Ya wong aku yo kata karo aku. Iki wegah oke tuwek lah kok pesan di anakku siji kon anu wegah ta apa. Ya, ternyata cah sing nyenengi aku iki nyolong. Buka HP ini gini nyolong nomorku. Tapi kok enggak masuk kok nomornya kondi. Tapi gak ada Willy kuwi gak aku. Terus tak ganti tak blokir. Judul nang nomornya Willy kuwi. Terus Coba WA ngono. WA terus aku tahu WA aku kan curhat aku. Kita itu curhat Oh, ngene. emang curhat ya. Curhat masalah rumah tangga berarti itu. Saiki aku kono rumah-rumah kok tak curhat pasti tak curhat kok nyambung ngono aja terus. Dhek rene iki pertama rene bareng tur ning Jogja, mampir ning kancane. Gawane jajan klambi piye kelingan iki. Kuwi kenal. Susu jual cinta mengungkap-ungkap. Mengungkap. Aku mundurkan diri ya dek kan adine iki kan pinter iso ndelok wong ya. Ini Mbak E sing mbarepe wong kan judes mbokku. Oke, lanjut nanti ya. Mbokku wong Esa. Udah dulu ya buat Mbak Digitalku yang ada di manapun Anda berada, mudah-mudahan sehat terus, panjang umur, berkah barokah, lancar rezekinya. Mudah-mudahan yang sakit mudah-mudahan cepat sembuh. Apabila ada kata-kata yang salah mohon dimaafkan ya, yang disengaja maupun tidak disengaja. Jangan di skip iklannya. Udah dulu, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.